Wis anggeni pirang-pirang dina iki aku nyawang kowe kok kaya wong bingung. Antasena iki srawung wiwit kuncung nganti gelung nanging ora tau weruh. Babar pisan aku ora tau sumurup siade kuwi kaya wong linglung. Yayi kabeh mau nuwuhake tandha pitakon tumrap dulurmu tuwa Antasena iki. Kakang, pancen bener aku ora tau bingung, lan aku ora tau susah. Nanging aku iki nyurasa lelakoning donya. Saiki iki saya ora cetha. Delengen ngendi-endi wis wiwit kobar mangartawat dening genining perang. Kamanungsane wis ilang kautamane wis arang-arang, sing mubal-babal mung nafsu angkara ingkang rumangsa menang. Upama iki mengko bakal dadi perang, tur perange wae perang gedhe. Mesti kudu dipetung tembe mburine merga owah gingsiring kahanan, sisip sembirian legok gompenge. Ingkang iki mengko bakal bisa nyilakake. Iya. Banjur pangrasamu ingkang jalari kahanan dadi kaya ngene iki apa? Anane kahanan dadi kaya ngene iki merga donya iki dicekel dening menungsa-menungsa sing darbe kekuatan patang perangan, siji bondo, loro bala, telu gegaman, papat watak culika. Lire piye? Bondo samu barang ing donya iki bisa dituku nganggo redana. Uripe bangsa bisa diorak-arik nganggo unggah uduning reregan. Banjur bala akeh prajurit bisa kanggo pamer kekuatan. Semana uga babagan gegaman. Sapa sing sugih senjata ya kuwi sing bisa gawe giris yekti bakal diwedeni wong. Iya. Pinter nanging watake julik, ora urung gawe rusak merga wong culika mau tanpa nganggo tatanan. Iya. Rumangsaku sing arep mbubrah kahanan ngrusak jagat iki kok kaya mung saka rong perangan. Kabeh duwe niat elek. Golongan mau padha-padha alane, padha-padha angkarane. Tegese kabeh duwe milik dadi kekuatan ning donya. Ya, mula rasaku tansah gegugah nyurung gregeting para putra Pandhawa. Tak baleni meneh. Saiki iki wis ana tandha-tandha ingkang ora cetha. Nanging ketok megla putra Pandhawa saiki wiwit dipreteli baka siji. Lho. Kowe kok ngono? Iya. Kakang Antareja wis gugur. Kakang Antareja wis gugur. Kakang Irawan wis kondur merga dicokot karo Kala Srenggi kae. Iya. Mula wiwit dina iki aja padha mundur. Ayo mranata aku netepi jiwa luhur. Para putra Pandhawa kudu dadi tetunggul Brasta Angkara ningkes para hambekdur. Banjur putra Pandhawa kurang piye? Kabeh pinilih dadi kusuma bangsa ajiwa satriya sejati. Tinemune mung kudu daya dilayan. Manunggalake tekad kanthi tatak tenggon tetek lan tandang. Aja nganti kasep njaga jejeke ngadil lan bener. Ingkang selawase tansah diganggu kelawan menungsa-menungsa ingkang ora weruh dalaning kautaman. Mula kang sapa iku? Kakang Antasena. Ayo luwih ngrapetake pabarisan. Iya, Di. Aku njaluk pamit sawetara. Muga-muga siap dimanggih Jiwana.
Kakang Abimanyu, apa Yayi? Engko Kakang Gatotkaca, apa Yayi? Seneng bombong ing atiku tanpa pepindhan. Uga Kakang Pancawala nggone rina wengi mung tansah manembah. Iki wis dadi jejibanipun Kakang paring tulodo marang para nom-noman supaya cedhak lawan Kang Mahawikan. Iya ya Kakang. Pancen bener. Sentosaning praja iki mengko bakal ana pepundhak ing para nom-noman. Merga panembah mono kapitayaning menungsa marang Kang Maha Agung kuwi yekti ndadekake titah bisa weruh marang sari patining panembah sejati tanpa dipeksa rasane nanging dheweke wis rumangsa yen to duwe sesembahan. Dadi menungsa sing mung rubuh-rubuh gedang ela-elu ora bener. Menungsa urip sejati ingkang uripe manunggal karo jagat iki wis kudu sak mestine merga kuwi titahing dat kang murweng dat. Iya Diya. Yayi wis sanggeni menawa pun Kakang Abimanyu mung tansah paring tulodo lan nggeret atining para muda supaya weruh rasa kamanungsan. Iya. Ingkang baku nom-noman bisa rumangsa lan ngrumangsani yen to urip kuwi kebak rasa tresna marang sesamaning dumadi. Lah wektu iki sing wigati mbalekke rasa kamanungsan supaya urip bebarengan iki bisa tansah kebak rasa asih. Lah iki sing angel. Pun Kakang pringgondani supaya urip iki bisa tetunggalan. Bedaning penemu aja dinggo rusak karo kunat. Yen rasa panunggal ora dijaga uriping bebrayan iki isine mung padha sikut-sikutan. Wong urip dikanteni budi luhur-luhuring watak lan bebuden mawaya padha digunakake kanggo menehi patuladan ingkang becik lan utawa. Iya. Semanten ugi Kakang Mas Aben pemanggih menika kenging nanging kedah pados margi. Mboten namung waton pinter. Iya. Mula ingkang pekasan adilan warata. Jejeking adil kuwi krana bener. Mula adilan bener aja mung kanggo kembang lambe. Uriping kawula dianggep sepele. Mula kang saka kuwi lakuning kukup. Aja mung pedhang kangkam landhep mengisor nanging ketul mandhuwur. Lamun sejatine kabeh wis padha ngerti, lamun to tembung adil mau mung dienggo dolanan. Saiki nyatane kawula dadi korban lakuning kukum. Wis kelangan kawibawan derajat gogrok merga urip wis ora tatanan. Ayo tindakno kautaman sakake-ake. Tak baleni meneh. Tindakno kautaman sakake-ake kaya bakal urip selawase. Kosok baline perwa marang jatining urip iki kaya dene kowe bakal mati sesuk-esuk. Adikku wong bagus kaya sineblak rasaning para kadang. Yayi Pandhawa duwe tetunggul putra Pandhawa ingkang luhuring budi. Wah, wis sanggeni ya. Mula kan sapa iku? Ayo padha tindakno jejibamu suwang-suwang. Mangken tanpa ring kalep ning kang
Joko Pitono Uringgih pukulun Sang Hyang Bathara Kala nanging wonten putra Pandhawa ingkang gegirisi katiasanipun inggih menika Bambang Wisanggeni. Mila mugi wonten sih kepareng paduka pukulun Sang Hyang Kala paring pambiyantu dhateng kula. Mboten sanes kejawi namung srenanipun Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni kae sasat ora tau kepleset setiti tatas tutuke titis. Bisa ngudari reruwet kongsi tuntas. Ya mung yen kowe njaluk tulung marang aku supaya gawe patine Wisanggeni. Ulun durung bisa jawab. Kenging menapa Wisanggeni mboten kados memangsan paduka awit menawi dipun beku Betari Durga ya Betari Permuni nalika semana. Arep merjaya wuragil Pandhawa Sisadewa malah tiba kosok balen diruwat saiki bali dadi Dewi Uma. Lah Wisanggeni kuwi kekuatan lan kadigdayane malah ngungkuli Raden Sedewa. Ibu Betari wae bali dadi widodari. Balik yen aku mengko nganti bali dadi kama salah neh banjur piye aku wong tumrap gawean iki ngentenono dhisik aku bakal budidaya awit aku mung wewenang marang Pandhawa. Sumengko kaya pengawak bojro bayana wigati apa sawanira kula. Ngene ya Mbah. Sajan wae. Aku kepengin matur. Iki ana gembolaning rasa ingkang kudu tak wedharake lan tak aturake ana ngersane Simbah Baruna. Ya ora dadi apa. Marga matur. Mung wae ngene ya Mbah, aku nyurasa kelawan kahananing donya saiki iki sadurunge aku matur. Donya iki saya suwe saya panas. Sejatine rina wengi sing diganggu mung jiwa satriya. Ya mestine kudu mengkono wong pancen jagat iki wadahing satriya kudu nulak sarta ngendhek lakuning angkara. Mula satriya kudu tatak lan tanggon. Satriya salangan kudu laku kang utama. Sawise sangu pangerten saha kawicaksanan kudu mung mligi kanggo memayu hayuning jagat. Aja gendhung mundhak bingung, aja sumbar mundhak aber, aja teksura mundhak cilaka. Oh ngono. Iya, Mbah. Mula rusaking donya iki mung saka pangwasa bondo kepinteran lan wanita kula. Iku ingkang dadi jalarane menungsa bisa budi lali hamba biwuta tumindake. Rama Dewa ningso. Ngene lho Yang, piye? Yen manut pamawase Eyang Baruna, uripku karo Wisanggeni iki piye? Teka kowe takon sing kaya ngono mau. Antasena karo Wisanggeni sejatine kowe duwe perkara apa? Yang
Babar pisan aku ora tau duwe perkara karo Bambang Wisanggeni. Merga kabeh kuwi putra Pandhawa. Sing jenenge putra Pandhawa kuwi karo sedulur akur karo waris ora tau lamis. Mula aku njaluk ora ketang mung seklimah pengendikane Simbah Daruna. Oh, putuku nggih. Saka panyawange Poneyang Daruna. Sejatine kowe karo Wisanggeni kuwi kaya dene genthong sak tutupe kaya banyu karo segere. Loro-lorone kuwi mor misah padha antepe, ora beda bobote. Gedening lelabuhan lan Wisanggeni tumrap jagat iki sasat ora kena diwilang driji. Wisanggeni karo Antasena dadi patuladan utama luwih tumrap nom-noman kang marsudi marang kawasisan, nom-noman kang padha ngudi marang kawaskitan lan bangsa kasekten. Aku karo adikku Wisanggeni kuwi bakal ana gunane. Wo, nggih. Rungokno. Ing jaman apa wae yen titah sing jenenge menungsa mau isih ana, nom-noman sing kaya kowe lan Wisanggeni tetep ana gunane, kepara banget dibutuhake merga gawe tentreming kahanan. Sira darbe kluwihan ingkang tanpa timbang, dasar watakmu blaka suta apa anane. Ingkang ing wektu iki golek nom-noman sing kaya kowe kuwi angel golek-golekane. Ana apa Wandrawati? Wong tuamu Pandhawa ilang. Ilang piye? Aku ngerti digawa Bathara Kala. Lho, digawa Bathara Kala iya. Saiki ning endi? Ya ana nggone Bathara Kala. Sing teka kok bocah iki. Weh, Narayana kowe licik. Sing mbok jokke Wisanggeni rumangsa wis ora duwe daya. Aku ora butuh kowe. Kosek Bathara Kala. Sareh dhisik. Wisanggeni kuwi duwe tanggung jawab bab sugenge Pandhawa. Pandhawa nggone tepi dharma kudu tuntas. Aja mbok sigek tekan semene. Apa rumangsamu Pandhawa sing kondang mbrebeki jagat kautamane iku wis klebu apik-apike menungsa. Iya. Wis klebu bener-benere titah. Iya. Pandhawa kuwi ya titah. Mula kedunungan ina salah lali apes lan mati. Wis pirang-pirang atus nyawa sing mati saka tanganing Pandhawa. Mongko urung mesti yen to wong-wong sing dipateni karo Pandhawa kuwi mesti salah. Tuladhane Prabu Harimba, Raden Gandamana, Jara Sanda, Kicaka, Rupa Kenca, Raja Mala. Tegese kowe areng nganggo dasar netepi dharma-dharma sing endi? Malah ana sing mati ming dadi korban merga julike Ratu Ndarawati.
menungsa kuwi kodrate dhewe-dhewe ana sing lila masrahake patine ana sing gedhe tresnane marang Pandhawa ning uga ana ingkang pancen angkara murka Pandhawa kae mung netepi adil nek adil tenan kudune Pandhawa kuwi ora urip merga Pandhawa kuwi dadi pepancenku. Pandhawa kuwi dadi panganku. Sapa sing dadi pangane Bathara Kala yen wong mau ora netepi lakuning bebener lan kautaman lan ora cedhak karo sing gawe urip kuwi dadi pangane Bathara Kala. Gandeng pepundhen Pandhawa ki ora tau singmar saka ing kautaman. Ing lair ngudikardi ing batin ngesti marang purbaning kang gawe urip. Lah gandeng pepundhen Pandhawa ora tau singmar saka ing bebeneran kautaman. Tegese Pandhawa wenang urip. Aja nganti dadi pangane Bathara Kala. Yen ngono kowe ngalang-alangi nek arep nyalahke kowe nyalahno bapakku Bathara Guru. Bagih nek wani nyalahke Bathara Guru salahno. Merga sing maringi pangan kae Sang Hyang Jagatnata wong tuaku lanang. Dewa kayangan kuwi bisa salah. Upama salah ucap ning gandeng wis diputusake tegese sabda Dewa Ratu ora kena wola-wali. Tegese nek isih ana menungsa ngalang-alangi nggonku bakal mangan pangan aku kang dadi pepancenku tak anggap kuwi dadi mungsuhku. Cekal wisan iki. Dadi tenan panganku wis mbok gawa tak gaglak sak anake kan. Kula sampun saged tuwal sedaya para kadang. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mula sok mben meneh ki gedhekke prihatin. Sawangen anakmu lanang.
anakku wong bagus, anakku lanang, kowe mesti godo Kyai Enten. Iya Rama Janaka, iki arep tak nggo ngrampungi Bathara Kala. Mesti mengko ana dak-dakane ana jalarane tuwing Bathara Kala najan ta ora wujud nanging sipate kala. Kaya arsa den ulu dening Bathara Kala nenggih wisanggeni. Sumorot sunare mblerengi nenggih godo Kyai Enten. Kumlawe astane Bambang Wisanggeni nani mestakaning Bathara Kala. Lebur sangkala.